Annyeonghaseyo, sore-sore nyambel terong. Kelompok kawan-kawan wis tak aluske iki ngentas teronge. Terong ungu ya, anggo terong ijo pahit nggo. Teronge diulek aja halus-halus rada kasar wae. Nah, ngene iki. Uyah moto gulone aja lali. Wah, gawe kemecer tenan iki sambele. Iki tepung telung macem tak campur karo tak kayak bumbu mbek kawan-kawane wisan. Terus dijeri ngene iki, diaduk-aduk kental wae aja encer-encer. Iki meh gawe lalapane. Nah, kentele ngene iki lho. Iris tempene aja tipis-tipis, sing kuandel-kuandel wong ora didol. Langsung goreng. Gorengnya aja gosong-gosong, kuning-kuning ngene wae. Iki gawe bakwan kemangi. Kemangi ki bakwan ki enak tenan. Alhamdulillah rampungan iki wis mantep garek markidang. Sambele. Rong cendok cukup iki. Pedes iki. Bakwan tempe goreng. Bismillahirrahmanirrahim. Mantep tenan. Wis seger tenan. Sore-sore wadem mangan sing pedes-pedes ngene karo kriuk. Wis telap-telep wae iki. Paket hemat kenyang. Kesel dhewe. Bakwan kemangine kriuk. Wah, mantep, guys. Ayo sapa kene sing tau goreng bakwan kemangi? Komen, guys.